Jawa tok. Aku mubeng Palembang ngampek Hong Kong ngampek Taiwan. Neng kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yuda ya pirsa nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Njang Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan